Gagal lah. Lho. Akane bose kaya ora pontasi. Pontasi riyen nggih. Iki nang 1000 kula pepet teng dhuwur gendeng. Wah. Jenengan boten gadah gantungan-gantungane mok setunggal. Wah, pelanggaran nasional carane ngene iki, pakaian iku bukan sembarang pakaian, toko-toko wae gak ning setan-setan mewah aku ora kanggo kok. Garing-garing niku. Waduh, dedel kabeh. Wes ditinggal ayo niliki ponakane ka lho, ponakane. Ana njenengan sinten niku? Lah enek ae. Sing YouTuber Aji Bayu niku nggih. Lah wonge gembuk awake iku lho, mboke nangis ae iku lho jerine gara-gara mbok kena apa. Nggih kula mireng pas niku napa dirasani tiyang niku. Dihujam apa diopo? Nggih dirasani tiyang terus iku njenengan kula tak ngirpengin ngerto sing namine Mas Aji Bayu niku sing sing. Iki wong ponakane kok aku lek dihujat iki ya. Aku tak masalah. Apa niki? Lah wong duwene bakul buah kalau jenenge lara apa wonge? Nggih, kadose kok iku ndik wau nonton YouTube niku sakit lambung napa ngono. Lambung yo gawakne atas karo melon. Atas karo melon. Nah, iku lho, Bos. Aset Bos. Niki nggih. Nah, yo kaya ngono. Aja diuntar-untar mawon niku, mangke bingung kula. Wadah yo. Atas melon. Terus napa kula wau nggodhok niku napa waloh? Waloh. Mboten napa-napa. Gak apa-apa wong lambung iku ya cocoke sing polo kependem, polo gumantung. Ya niki melone kok ijo niku. Lho iki melone. Tunggal ora. Tunggal tak dol iki. Mboten napa-napa. Gak wis saiki wis gak buru-buruan, buruh kaya entuk. Acting gak iso ben gak ngono ngono lho ben nenek nganune kok iso ben nenek ceritane kok senengane kowe ora tau cerita nengane ceritane makane wedhus sing ngembul uroh kok terus-terusan ae iki lho kelambine to waduh do turu opene-opane lho iki galinah galinah ta ora mung iki meneh tak cekli kontole kontol wedhus tak cek. Ambeng iki ae. Lho wedhus kok lho mbot nenten tumone blas. Wedhus iki ambeng iki ae ae. Wedhus cilik gawang iki. Galinah iki lho. Tak petani terus tak tukokno srit piring. Enak ndek. Enak, Bos. Galinah wetenge warung. Wis kok kepenak ana nek gak umum. Delok kok cangkruk. Galak iki. Iki galak iki karya kemis iki galak iki lho. Iki spoil, Bro. Wis spoil iki wedhus iki. Setahun luwih berarti setahun anggere spoil iki setahun. Wali iki gigine sompong kaya guang. Ta iki urung poal iki. Si jambul iki. Iki anggere bengi iki hormone naik berbek. No, wali. Iki duwe YouTube lho. Iki duwe YouTube iki. Tak pokokno wektu oleh siji. Loro. Telu. Papat lho, ini bayaran kayak nganani so bayaran pirang-pirangnya tak tukok nodus demi buruk si pae seneng ane buat gendem masak lho kasih doni li ipora ampun mbak terus aku ayo po yang pakai kesannya tinggi jernih lah jadi ini kini kono rumah sakit endi tuh deh ini tuh kau itu lo beli ngetok sampai KU
PKU jerini nganu. Iki mengke tangkep riye ya. Bosot terus ora bosot ora asakno kaya Pi Agung Binakara kang sesih Raden Kanjeng Dimas Cokro ning kaguang rujak kok. Nggih bosot. Kula niku tesik mambu keturunane tiyang ning ratan. Monggo Kanjeng Raden Bagus guyang rujak. Kayak kono lho kayak njero kuwi. Duh, Pak Ibu lho, kayak njero kono lho. Nyambake nek ditukani gunane pripun? Anek-anek cocok iki lho. Mengke kula. Lho kayak kono. Lah ya gunane mengke muring-muring. Lah kowe jenenge sapa, Galina? Jenenge kula niki Lek Nani. Sami kalih garwane jenengan. Iku lho kayak kono. Sedeng. Ala sing bunder-bunder kuwi sedeng wong gedhe kok. Sitok-sitok no lo. Iya, ini terusan, bukan sedeng lo. Sitok-sitok ya, Lele. Duh, bukan sedeng lo. Alah, kandani sedeng itu sih, sitok-sitok. Pernah, kalau tangkainya bukan aku napa. Lalu udah nyekeli kamera, piyape. Barra iso. Baik-baik bisa, nanti kayak gue ini lo. Jadi tas, yuk. Iya. Tas kok cangklong lah wis ke tas kabeh. Oh. Niki yo rasane dikeki panganan ngene, dikeki dhuwit. Kayak dhuwit lah karek kowe kok e. Ben kena ngutuku. Banyu-banyu. Nang kayak dhuwit e. Repasi kok gak ada dodoh no. Repasi. Nah, yuk. Kau penasaran? Oke, kita ingin buatkan itu ini. Bisa kita tenang kok. Loro apa? Loro buyung. Gak. Tapi kok iso loro buyung kok? Iya yo. Ceritanya. Terus kok kau embo gak kok? Walah gak kok malah walah pi malah. Panganan sing terus ngene lho. Lek. Dadalah, kok dadi jeneng. Dadi bose. Ono ngarep ono lho kae. Kon jogo kono. Ngetokno montok kono. Iki mengke nek numpak jenengan atos-atos nggih. Kula wedi. Raja Jaya. Kula wedi niku. Tabrak motor sedhik nggih pangane.
sik. Wi. Katen. Aduh, main. Tekok sik. Katen sik. Rupanya. Nyah, anu nih. Aku rumah sakit. Nanti lo. Mari. Tarapa. Lagi tak sampai aku yo lagi aku pamang lah yo. Pakde nggih, Pakde. Akhire yo. Kok aku ya sih. Kita ketemu di Milan yo. Di Milan malah kedudukan yo. Yo. Tambah weteng iki. Lah nganu kae gak anu ya, betul-betul lah kowe. Kok pucet teh anu raine pucet. Iya. Sing ora sana apa weteng? Kulo ngati ngono. Sesek ambek. Enggak. Kenceng ngono. Tunggu mutah aja ngono. Wah, gitu. Oh. Ndi. Oh. Lha kok jane? Kasih mangan mie kok. Nah, yo yo sego ae aku tak tau mangan mie. Pucet. Mas kowe yo wis karo tak mangan kesu sehat iki lho. Kok marek-marek yo. Apa iya? Kalau biasa media gambar nukis. Kita kan nukis biasa panganan sehari-hari. Terima kasih. Lalu ngaripin gue. Sayang sama Mas Bayu. Ngaripin gue biasa. Tapi nukis memang bekerja di bidang seperti ini. Kita ambil yang positif. Itu. Aku malah ada diucat itu sopan. Aku ada diucat malah merangsang. Ya ampun. Masalahnya apa? Masalahnya sang sing delok pake lho aku sawen. Kapan dihujat nek? Kalau Mas kalem ada wis nggih. Padha wis yen hujan. Kowe lihat kandhane. Iki ponakane lara tenan guys iki lho wajah iki. Oh, wajah iki. Wajah sayu. Ya apa mbune iki? Oh, bengi le. Oh, ya ora anu. Kadang rong dino kuwi terlalu sambatan, sambatan kan ya wis jenenge wong beto royo lho ya. Nah, lho yo tiba-tiba pas 200 awal iki lho pas langsung panas ya. Panas sih mau masuk angin muntah-muntah iki. Iya. Sampai rono kuwi sing dijiwe berasa. Iya, aku serah aku dengan ane rono kae yo. Kae yo ngomong wong lho. Kok balik ngomong. Mas angin bunyi loro. Digerek belah ya. Terus ini sempat sepeda terus sore kok kroso meneh. Sampai sana ning Bantari lagi ngombe banter buare mana. Gue kira gue terus konten. Amar lu ngomong.
Ya tak balik sih nih yo, tak sih. Ya muka-muka sehat. Oke, enggak. Mbak tak balik sih ya. Oh iya. Ya. Dalane ndi? Dalane kok mungkin nih. Ini kok. Anak suka, ya. Wong kene daerahku, aku tak kaya ngarite ning kene kuburan apa kuburan iki kono. Mosok kuburan iki kono, mbok sosro kono kono. Aku tak kaya ngarite ning kene. Sik ambu ya. Tok kene wae. Ah iki lemah wae kapan? Ya tok kene. Iya lah kalau tok kono. Iya. Ruangan itu hitam tuh ini, yang cilik toh itu rumah saya dia cilik dulu. Tui, pakai aku, oh cintanya. Ini kamu kalau mau, bisa nggak undi? Ini kamu. Kok kok nek iki kok padu nek ana jero. Ikine tak jek. Wes damis kok damis damis lanang sandalan kok lali. Ngene. Mau kuncinya barang ya Kerry. Iki kuncinya. Pinter noy. Waktu ini mau pakai apa? Wes. Oh pintanya. Aku ketelai. Ketelai pak. Ayo ndek gege yuk. Telak ikut ngombe. Lucu eh cah. Ini banyu iki. Mah. Saiki banyune tercemar kok ora kaya ndek kae. Ndek kae aku ngombe banyu. Belik ya tak ombe. Belik ning kali. Numpak sih kono. Numpak. Numpak. Butak numpak orang. Ini ngaduk ini. Ngaduk juga kayak kampanye ae. Lah ngerasa nyetir lele. Kok pencet modar nih. Sik mau modar ya terus. Ngarep lo, ragu gak?
iki nek nggo jalan alus walalah. Enake maksiat iki nek nggo jalan alus. Ora kroso kaya tempat kasur. Maksiat. Motor iki nek ra karo-karuan. Angger tanggung metu dadi tontonan wong iki. Iya leh, mes. Di sandal kok lalina leh, mes lanang. Wes sekian dulu, terima kasih atas perhatiannya. Ketemu lagi dengan Mbak Buang bersama Mokenya yang selalu menjadi incaran dari semua crosser yang ada di Ranu Gatung ini di iri-iri wong arep ditopo rata kene ora tak dur. Wong iki nemu kok kali kenderan pas aku ngarepe minggu sangkrah ngene kan tau gak no iki nemu kenderan bonco temuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamerosi.